Batu. Selamat pagi, setengah siang goloki serodok panas. Jadi di aktivitas pagi hari ini nyelep gabah apa pensal. Nyelep gabah digawe persiapan mantu tanggal 8. Jadi ini mumpung enek panas nyelep tau. Ini persiapan pemenane oleh yo ngene iki tuh ngene iki berase apik nak selek. Ini nak pemenane oleh yo tuh apik-apik iki apik iki tuh berase. Neng lo rumah di pemirsa anak ngelep. Halo maju. Halo De, pagi De. Oh bisu. Di nak ngelep neng lo rumah emak channel. Matang mbak bro. Ini penak ngene kok. Tunggu nih neng mah berhasil moro dhewe pemirsa. Jadi nih awake iki sak penak-penake ya wis kudu dinikmati. Gedangnya diketok lho Mbah kok ya. Ketok badi kok gedangnya. Mbah pirang pindan to? Padha gak roe. Padha gak roe. Halo. Ya konten. Ah, So mak. Nanti So motor le. potongnya gak kenjang jan. Ono enak numpak motor kebo gocelan sembako jabang bayi le ngono. Lanang kok itu le. Le gocelan sembako aku ngono. Bila nonton tuku anu polin. Kliwon ki mong. Konde. Kliwon, kliwat terus biasa dah. Oh, alah aku lo nganti lali dino kliwon pemirsa wis jan gak mikir dino kliwon. Tuh. Persiapan newo ha kerang jenenge tak pepe, Lombok tak pepe. Ini mumpung murah ki anu pemirsa. Iki mumpung murah aku yo ngarak Lombok iki. Mumpung Lombok murah. Kok nek wis larang beh. Berantine nak larang yo ngaget no sangket ngono kae nek. Ora trimo kaget ati gak sangket sing kaget.
Ile dine iki lombok tak karak. Wis persiapan mantu kok kerek greng. Wis bisa ditiru loh. Iki Mak Jum channel bisa ditiru pemirsa. Bisa ditiru. Kena tinggal contoh. Dadine nek jende gawe nek apa-apa mahal to. Iki nek kapung apa-apa medun di Hei! Jitek wedake kae. Kapung apa-apa medun. Engko nek beras gawe iki jajane komplit. Komplit apa ya jek enak sak telok nek rong enek nek wong digawe wis. Oke brandune. Iki HP masak bondes. Ya. HP masak bondes wingi jangan asem. Saiki bondes karo nyelepno pemirsa. Wis tak cepote HP-ne. Lek proses kelan bondes terus ngirim simbah. Wah, ngono kuwi pemirsa, tugase Mak Jum channel ngono kuwi. Sik ngirim simbah barang. Iklan bondes. Jangan bondes tak antepno, tak tinggal tak gongso, tak tinggal nyambangi selepan ning hutan kemang. Sudah tak gongso kita cemplungkan. Ya Allah. Kelane wong desa wis ngene plung ya suwe enak. Apa sliramu wis lali tenan dek semono nate janji natyo arep urip bebarengan bunga susah dilakoni. Piye iki pemirsa? Zamane bondes peh jancus gandos iku. Iki jangane gondes wis persiapan berasa wis. Tambah tahu Mbak Mi. Tahu. Mateng gak apa-apa. Sadae Nur. Teko ndi to? Oleh. Nek tekono. Iya gak apa-apa siji ae. Oleh. Siji ae. Enggak. Sabda gak apa-apa. Yo tahu yang tahu dua. Tahu melorah. Oke, tahu melorah Jos. mantap. Mantap. Yo nak mantap cilikno yo. Tahu bondese campuri tahu pemirsa. Iki dadine anu. Pas ana tahu liwat. Pastine lelakonku iki aku mung kudu nerima cengleng. Ya tambah tahu. Sapa kang bisa paring usada nggonku nandang lara pronto penginang karo ngilo rengat prengut dulur mikir apa sangga uweng dulur pedah apa timbang susah lungguh cikrang dulur tanpa guna timbang susah dulur sing gembira yen gembira dulur panjang yuswa cek ngelamun ayo guyu ha ayo guyu
timbang susah dulur ayo padha guyu. Wis ngono lho dulur. Wis pemirsa dimanapun Anda berada, bagi pemirsa Mak Jum Channel, subscribernya Mak Jum Channel, terima kasih dongo dinunga muga pinarangan sehat. Terima kasih dipersani, terima kasih like, komen, dan subscribe-nya. Mugi pemirsa sehat panjang yuswa, mugi penuh barokah, diparingi rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat dan ceria dari Mae. Ayo tetap bahagia dan happy pemirsa.